Matur suwun. Modele bocah kok sak dememek. Apa kuwi? Cara manuke dememek. Temu byuk. Temu byok kaya pitik mbok tubyuk kaya. Lho, gemek kok. Gemek nek pitik gegedean. Nah nek samono cilik kaya gemek dadi sak tubyukan. Alhamdulillah. Apa nek dikeki apa? Duwe kanca sak tubyukan. Sak tubyukan. Seklo sone apa iki? Saking Alah lah iya. Rizki. Ketoke wis ra ketok. Kondi Rizki audio. Saking Gayam. Ya ngono lho ya. Alhamdulillah mboten samantuk Pak Bu nggih. Oh, mau daleme celak mawon. Ipeng mriki mboten. Bapak Ibu peladen, mbak-mbake monggo niki anu tamune ngersake mindho. Biasane udan-udan iki hawane mangan. Oh, lagi bar kok ya. Ora apa-apa to, udan-udan timbang ra mantuk lha mek apa kok. Aku tak melok ndandakno sego ning kene. Nggih. Ndandakno sego. Ndandakno ki ndandakne sepeda bujat. Lah kuwi bojomu bujat. Kowe sego didandakno yo kena oleh. Sego kok didandakno ki nek wong maune sego ungkul biasa putih ngono ki. Terus aku kulino nggawa berkat tak dandakno ning warung-warung. Takon goreng. Yo bayar. Bayar 4.000. Kok dhek yo melok mangan. Lah lho tuku pisan sego gorenge mau 6.000 kok ndak sego ke omah. 8.000 kaya. Bayar separuh tapi wonge kan melok mangan. Luwarang meneh sego goreng 8.000. 8.000. Gon kuwi 6.000 kok. Murah men 40-an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mbak Jo. Nggih. Najan udane rimis-rimis. Ora trimo rimis ki mengket mau yo deres. Sowan wonten dusun Ngaglik. Nggih. Katur Kecamatan Gayam, Bojonegoro, Jawa Timur, Indonesia. Separuh putaran terakhir bulan Desember karek patang cerit. Alhamdulillah awakmu luar biasa kok, Mbak. Tahun iki MC sing lagi viral sak liyane sing lor kono ya awakmu sing blok kene. Alhamdulillah. Penyanyi sing lagi viral ya Mbak Kiki. Kiki kuwi wis gak tau leren belas. Jope luar biasa. Ndek iki tak delok 6.000 lho. Aku ya ramah itu biasane angger jope waki nu tangane ya waki biasa. Tanggungane. Ya sik. Tanggungane. Apa iya ki? Tanggungane wakih, biasanya sing wis-wis ngono kuwi. Mosok. Aku kena tak tengeri kok, aku ngiyebut ngono berarti tanggungane luwih akeh. Berarti karo Gusti Allah dijoki sing akeh. Gusti Allah iki yo luwih adil. Moho adil tenan berarti. Makane golek utangan sing akeh jope awak dhewe dadi wakih. Warah-warah kok kon utang iki. Lho ora apa-apa iki dinane. Aku rasah ngono utangku yo mumbruk to iki kok soro. Ngaturaken nggih panu panjenenganipun Bapak PK Habagati. Panjenenganipun Bapak sinten iki? Bapak Nawa Suratno. Nawa Suratno. Suratno. Adalah Ibu Warni. Adalah Ibu Warni. Warni. Sampun kersani bali kula sak kanca lumantar Ibu Pangergo Baseno panjenenganipun pepundhen kula saking Mirila Jaya. Mirila Jaya Make Up, mijil saking Geledekan Mojo Delik. Luar biasa. Di pangasanipun panjenenganipun pepundhen kula Mbak Umi dalah Mas Lasir. Aku alhamdulillah dino ki ya, Mbah. Gak sida prei. Apa dadakan ah? Dadakan ora tak catet. Aku tuh sampai mapan turu diparingi jam 8 dikai alamat. Aku wis ndang budal neng ndi. Batin ku arep mapan neng udan-udan kok. Ya alhamdulillah ki rezeki. Nyen ku yo dape sapa, Mbak? Panjenenganipun Kusumaning Ayu Mbak Cahyaning Romandoni. Cahyaning Romandon. Cahaya Romandon. Cahaya Romandon. Oh, berarti lahirnya pas poso. Betul. Cahyaning Ramadan. Pikantuk Kusuma Bagus Mas Naryo. Mas Naryo saking Jogja Parangtritis. Waduh. Aduh. Wajah-wajah gudeg delok. Gudeg Jogja lho wajahe yo ngene iki. Wajah-wajah gudeg. Kok wajah-wajah judeg kuwi lho. Gombale ra garing. Kok judeg to? Saking mriki mawon nggih. Sebelah pundi, Pak? Kilen mriku. Enggak niku wau. Oh, layak ora enek elep teko. Pengiring sing gak kakean modal iki. Nyek. Bapak Ibu sowan mriki mbok anggap gak numpak apa-apa. Oh, takoki numpak kapal aku ngerti lho. So numpak kapal. Numpak kapal. Kapal nggih, Pak. Kapal sikil ya ta. Oh, ya padha karo wong nggonku kapalan. Lho kulino aku bareng. Maksud iki berarti nek oleh adoh kok ora enek elepe. Ya numpak kapal kok. Hemat ini biasanya minimal 2 elep. Apa? Nek nyater biasanya 2 elep cara 700 ya wis 1.400.000. Alhamdulillah wis luwung lumayan kena nggo tuku parcel.
penak-penake wong ini untuk tanggane dhewe ngene lho. Wis apa-apa murah meriah. Heeh, gak pati modal wis. Biayane iki untuk transportnya ya rada senggah, rada lega. Tetapi tanggane iki lho. Kenapa? Nek ewah bareng-bareng gak buah bahagia. Pancen wis umume kaya ngono. Apa nek piantun ngaglik kene Bajo? Piye ta? Wah nek buah ki mempeng-pengan. Masa contohnya Pak Nowo? Walah nompo seneng ra kaprah. Heeh. Giliran balekno ya luwung kuwi ya. Pokoke bar ewah ki wong daerah ngaglik kene iki. Mesti tuku Iso tuku pesawat. masa? Heeh. Pesawat apa ta? Radio angin. Ya toh, nek kene iki sedulurane luar biasa. Ngaglik dangu mboten sowan wonten ngaglik. Ditungakne mantene muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga enggal pinaringan putra putri ingkang saleh lan salehah. Salihah amin. Amin. Syutinge apa? Saking Expo Production Ngamboro ing awang-awang. Oh gak. Ya apa? Ngene bahasa Edi kuwi. Dan apa? Ngamboro ing awang-awang ngene X community. Lah gak padha ae to? Oh, Expro iki dhewe neh. Kuwi Ngene nganten anyar. Nggonmu ah? Oh, ekspor nggonmu. Oh, sok ndol. Aja padha ta. Expro karo X community juga to ya. Iki sampe tak ngamboro ing awang-awang. Kuwi studio ngamboro ing awang ngene Mas Edi. Saking pundi ekspro? Saking Padangan. Oh, nek ekspro Padangan, nek X community Purwosari. nek aku XX. Weh, awakmu film XX. Film X piye to? Kaosku kuwi double X. Pathe gedene. Ora sedeng. Elektune apa? Saking Mira Jaya Musik. Aku Pangersani. kleru dipotong 50. Gak. Awak dhewe alhamdulillah tenang. Heeh. Mbak penyanyi double apa ora? Double. Alah dobel sing iki tok dobel ning Iki sawen. tok. Ceduk. Sawen. Sawen hiburan jam 3 urung karo anak cakut wong rimis-rimis ngene mbok nek teko Iki mbogat. ra nggo alat, Dirna ra nggo alat. Heeh. Lah Bang Yanto kuwi, Bang Yanto ndi Bang? bandane karek kuwi tok. Ngenyik. Dek lagi bar munggah gaji neh. Gajine apa? Pensiun. Loh, pensiun. Urung garing. Mosok. Alat tau alat. Sik. Aku sampe ngumbungo biar. Bocah. Weh, Hernai. sik. Sak wis ngandang lho. Aku ape mangap. Ora sida. Herna coba baleni nah. Oh, Meh ketronyok aku. Nggo alat berkembang biak. Bang Yanto keleren. Wis pokoke iki sing penting rene ndongakne mantene. Alhamdulillah. Mbak, awakmu ngerti kewan zebra? Zebra. Heeh. Sing mlayune kuwesit iki ta? Iya. Heeh. Awakmu ngerti carane mbedakno zebra lanang karo zebra wedok? Wah, iya jelas no. Piye? Mulai dari dilihat dari bentuk dan wajah bentuk dan apa nang ngarani ya? Apa? Alat kelaminnya itu kan beda toh. Oh, kleru. Oh iya bisa. Kleru. Dari depan, dari samping itu sudah kelihatan. Ini pria, ini wanita. Ah, kleru. Piye toh? Ora ngono bedakno antara zebra lanang karo zebra wedok. Zebra lanang karo wedok ki yo nek lanang kuwi eneng Eneng apane? Oh. eneng bentuke ta. Iya. Kleru. Siru. Duh, lha sing bener piye? Carane bedakno zebra lanang karo zebra wedok. Heeh. Kuwi nek lanang Heeh. putih seret ireng. Loh, lah wedok ya padha wae. Ora. Lah nek wedok Ireng seret putih. loh, piye toh? Nek lanang, zebra lanang kuwi bedakno ireng seret putih. Ireng sarete putih. Nek wedok putih seret ireng. Lah ya padha ae to Ora berarti. padha wong kuwalik kok padha. Piye to caki? Piye tak iki? Bedakno zebra lanang ngono kuwi. Nek lanang putih seret ireng. Seret ireng. Nek wedok Putih ireng seret putih. Lah ya kan ya padha putih mbek irenge. Ora padha. Ngono ae kok mboke. Awakmu iso bedakno apa ora? Apa? Piye carane misake gajah cilik karo gajah gede oh kapok weh. Kok iso malah teko kono Gajah kok dipisahne. Piye to? Piye ta? Carane misake gajah cilik karo Gajah cilik didadung digawa. mbokane yo gudak uwek gudak. Gajah gede dilebokno omah. Yo gudak anake. Anak yo lintil-lintil medhun gudak to. Carane piye misalno gajah? Oh alah. Piye to? Yo diayak to. Gajah diayak. Lah carane engko sing cilik kan ceblok. Kecer. Iya. Lho ngawakmu iki gelake wong masa serete padha kok ora padha lho. Cak piye carane misahno gajah Cilik karo gede. gajahe Diayak. ditumpang dhuwur ayak. Diayak. Nek ceblok, Cilik. nek dhuwur Gede.
Oh iya. Piye? Carane madakno bobote gajah antarane gajah cilik karo gajah gede ben padha carane piye? Ditimbang kuwi to? Wah, disubal watu. Oh, ora iso. Gajah cilik karo watu-watune sak pira betan gajah. Ya isane bobote padha piye to? Nek golek watu sak meneh gedene ndi ayo gak kaboten. Nang gunung. Ora iso. Nang persilan. Renek persilan kene. Dikai watu kumbung. Goblok iki kowe kuwi. Kok ora iso. Paving. Paving. Entreng. Lah terus piye? Carane bedakno gajah cilik karo gajah gede ben padha timbangane kuwi ngerti. Gajah karo mboke gajah. Kon ngadeg jejer. Terus foto cetak 3x4 terus timbang kok bobote. Astagfirullah. Iki jane apa ta? Wis anggap larang-larang isine kok gajah. Lah piye to lho karo zebra. Bledek kok bento. Oso. Pisan kas. Ngerti jaran? Jaran yo ngerti to beluk. Kowe ora guyune jaran? Ngerti. Kenapa jaran kok guyu? Duwe cangkem Mas. Akeh tunggale. Lho piye to? Akeh tunggale. Apa? Dek duwe cangkem lho guyu. Wis sak kabeh kewan duwe cangkem. Mergo dhek seneng. Seneng apa? Dadi tumpaki wong akeh dhek. Lah kira. Piye to? Kenapa jaran kok guyu? Kenapa munggah? Roh kowe ndagel lucu. Astagfirullah. Malah gendake wong kaya. Lah ya piye to? Ayo dicekek nyanyi. Sik to kalau kok. Dicekek nyanyi. Pisan kas. Bayar aku 500, Pak. Wah, aja macem-macem lho aku ki. Iya. Matematikaku. Pisan kas. Kena apa jaran kok dikacamotoni? Jaran. Kacamotoni. Beleken. Jarane katarak to piye kok iso rumangsamu? Terjaran dikaca. Kenapa? Ben gak kena awu, ben kan ngarep yo kebekan awu mripate semono gedene. Nyapa? Sik gajah kena apa kok? Gajah piye? Jaran. Yo, jaran kena apa disepatoni? Kocom. Oh, alah bangetan yo, ya wong iki kancaku. Ben gak ben gak raseri. Apane? Kenapa jaran dikacamotoni? Ya ben gak kena awu to ya. Kenapa jaran dikacamotoni ning iringan? Kena angin, gak kena angin. Kok ngarep yo kena angin. Lah kena apa jajar? Kenapa? Kenapa jaran dikacamotoni ning iringan? Kenapa? Kok ora ning ngarep? Kenapa? Kok nek roh jajan dhek menggok njaluk. Lah kenapa? Masa jajan jaran doyan jajan. Lah jajane kaya kowe ya. Oh, iya apa kok. Kowe ora iso to? Aman. Ya apa juga apa? Kamera ning kene. Penyanyine kok nyanyi ngesakno Bang Yanto iki double neng singget. Singget blur kok. Singget blebok. Ya Allah. Tenan Bang. Dalane elik lho Bang. Aja Bang batal lho Bang. Gak apa-apa ndek batal piye jagan saksokan sesuk kok iso. Saksokan. Iso tak iwangi Bang. Iwangi apa ngono? Tak dolo cempe. Utange dhewe ya akeh. Cepene sapa bodol? Ngene tanggaku. Ya. Yuk, langsung saja bersama Mi Rela Jaya. Musik ada. Yo wis sabar. Wis. Kowe nek nyeneni Mbah Jo kok kaya bayani lah jae. Ya siap. Yuk, kayak lali janjine ae, Cah. Masa ya bakal joget udan-udan ngene iki. Entar joget kuwi kewajibanmu ki joget darana. Wes. Anu Mas operator, Mas urung muni. Orjene patene. Ya Allah, aja paringi terang sedina sungu ya Allah. Ngesake sing double lho, Mas. Double pora ora tau dijak. Yuk lali janjine ya. Ya, seketap. Katuragi panuwun katuraken kunjur matening Hirna Matur suwun. Matur suwun Pak Jogoboyo. Jogoboyo to saiki? Oh alah. Saenek penyanyi kok dadi perangkat iki piye to? Iki Jogoboyo to Jogo Bajul to awakmu? Suwe-suwe lak pensiun kabeh. Ki wis mreteli siji-siji lho. Heeh. Mreteli wis padha dadi perias. Alhamdulillah. Enek sing dadi perangkat. Heeh. Awak dhewe pensiun. Awakmu ki perangkat apa perangkap to awakmu? Aku perangkat jendel. Wah, tukang rampas awakmu ki. Orang rampas kok. Lah apa kuwi? Sedekah. Sedekah dikon melacat. Sedekah ki harta benda sebuah benda. Jangan kayak kamu itu loh apa? Loh, sebut sedekah apa? Awakmu ora orang mirengke ngendikane Mbah Yayo ning ngaos. Mirengke to. Sok sapa wonge pengen sedekah ngamal jariah. Heeh. Ora perlu nganggo bondo donya tok.
Terus duwe nem apa sedekahno. Lah awakmu sedekah apa? Arek iki tok iki. Rumah Apa ya kamu masuk, kok masuk to, Dik. Berarti nek pitakonane malaikat awakmu ki berarti komplit ya? Komplit. Apa-apa mbok lakoni. Aku ora lakoni. Kopek, judi apa wis kabeh. Aja nek Swarga awakmu. Swarga. Swarga neraka. Ora apa-apa, apik dadi pensiunan wong bejat. Loh, Timbang wong bejat pe pensiun dadi nang ndi ngono lho. Apik dadi pensiunan kiai kuwi. Oh, wis mentok to. Heeh. Nek penjahat dadi pensiun dadi kiai ki apik. Apik. Nek kiai pensiun yo ora enek to. Lah iya. Selamat datang Mas Manten, Mbak Manten. Wah, luar biasa. Heeh. Mikir apa, Mas? Bejane sampean pokoknya raudan ora terang sedina sewengi pinuk Mas nganten. Pinuk dengkolmu ki jenenge barokah ngerso dalem Allah. Yen barokah nganten yo ngene iki rimis-rimis. Kowe nak Mas nganten. Aku tahu kok Mas ngene iki. Oh, awakmu kae mosok udan-udan ngene iki ya? Nganten anyar ngene iki Mas. Wah. Kok apik mono dikekne dekor ngene iki. Lah awakmu biyen dikek endi? Wah, aku kan esor greng kok, Dik. Loh, ki jane aku nganten apa? Lah, Gak piye, dicathek ula. Aku anake ora duwe kok. Berarti keluarga fakir. Iya, fakir miskin. Tangkepan hangsip. Iya. Dikek esor greng. Heeh. Nganten kok usum jas ngene iki apa? Awakmu gak jajasan? Yo nganggo to, Dik. Jas-jasan? Jas udan iki. Loh, kok jas udan? Kalau wong udan trimo rimis-rimis nganten ku bledek ora bledeke ndi-ndi. Wah, kula gak kesaut. Gak wong aku ndi kok kesaut dhuwur ki kesaut. Nek sing ngadeg mangane bahan aja luweh-luweh dhuwur. Oh iya. Nek udan sambil bledek kowe. Oh iya, berarti Apik wong ndek sadok iki ini sedengan. Aman ndek aman. aman. Nang apa wae dhek aman. Nah, nek tukang syuting kae ya ora ngarah aman. Loh, Dhuwur kok. Dek dhuwur dek. wayah ngene iki. Wayah ngene iki penak. Heeh. Ora nganggo nek usum ngene ya ora nganggo. Diblangkoni. Ora eneng zamanku. Lah apa? Nganggo helm. Loh, ki jane numpak pit to apa Timbang kademen. Selamat datang Mas Manten. Mas sapa paring asma? Mas Naryo. Mas Naryo kali Mbak. Panggilan Panggilan sinten? Mbak Marli. Marli kuwi malah. Marli kuwi askono lho kok iso Marli. Kancane dhewe cah kon aduh. Ya kok Marli. Ora tojak to kowe. Aku kanggo. Mbak Ning. Mbak Ning. Lahirnya Ramadan bener ya, Mbak? Lahirnya kok jenengan kok Romandoni lahirnya niku Sapar nggih. Romandoni kok lahirnya Sapar ki Apa? Ya Ramadan bulan suci Ramadan. Apa ki? Apa ki? Foto. Oh nggih. Lah mang ning dileh ora foto. Dia emang apa lagi? Stop. Aku pengen Wong semono kae foto, dikai kesempatan rong lagu foto. Gak apa-apa. Ya nang foto, nang foto. Nang foto. Iku malah pure kuwi gak dibayari karo Pak Nowo kapok. Mek apa kowe iki mang? Heeh. Lah iki saya ndi, Mbak? Anu misalnya Yang satunya mana? yang hitam gak ada. Apa tak sisai dhewe? Mau siji ta? Kowe iki anggere nek wong rada mrecek kudu ngisai. Kalau ngisai pedet ngono. Astagfirullahaladzim. Iku bojono pedet iki. Lah iya kan. Wis, yang foto. Anu gane sing kelambinan ireng. Arif. Kowe ngerti kenapa rupane ireng? Kenapa? Iki lho rengkuwen. Berarti kena nggo donga ta? Iya. Rupa kuwi kena nggo donga. Kena nggo donga. Abang, aku bangga. Duwe bojo kaya ngene iki padha nrimone. Alhamdulillah. Putih muputo paribasan ngantek getih anggone makarya golek pangupa jiwa. Kanggo anak sandang lan pangan iya, menuju masa depan yang lebih baik. Kuning, rengkuwen kanthi pikiran sing wening. Pak Nowo nek didik anak, didik putrane sing sabar. Nampa mantu anak anyar. Alhamdulillah. Kudu sabar, innallaha ma'as-sabirin. Tegese wong sabar ki muangkel, Mas. Baca Bamudin kiri. Wong sabar ki kekasih Gusti Allah. Ijo. Iki lho jodohku yen ginaris apa-apa paribasan asam di gunung garam di laut dalam tempurung bertemu juga. Ojo nambahi angka perceraian nang Bojonegoro. Tahun 2021 bahkan sampai bulan November Pengadilan Agama Bojonegoro sudah menerima aduan perceraian sebanyak 3.304 perkara. Jadi Bojonegoro di rondo 3.304 sampai bulan November. Ayo diopeni. Aku wis oleh 5 ya. Terus apa? Abang ijo apa kuning wis kabeh mau? Urung. Kotak-kotak. Apa? Kotak-kotak kuwi ora warna goblok. Apa? Kuwi motif. Motif. Kuwi sapa iki? Iki apa to ki? Ki godhok wedang kok buka kene to. Bang iki ngono. Ayo ngene sikil gak duwe mripat ya ngono kuwi lho kok iso. Kene
sing cilik-cilik medun sik. Heeh, Pokoke sebenarnya tak dongakno rukun